Gatotkaca. Wah, edan. Gatotkaca ingkang tumandang karya Mitra. Bapakne kon rene. Bapakne sapa? Bapakne Tetuka, bapakne Gatotkaca. Oh nggih. Saniki iya. Niki napa? Dinglo. Bapakne Gatotkaca iki nggo abrak apa kelinci kaya ngene. Oh ya kowe tok reng, aku mung paton diangkat kaya ning nganden. Apa? Ana jeng prisa anak kula sing sakniki. Sapa? Mari. Lenggah riki. Iki Anake sapa? lho. Ora edan. Petra, mbok wis ta? Wis. Iki jam pira? Arep nggo gojek terus iki karepe. Wis. Sesuk gampang meneh. Gojek kok ora entuk ora. Werkudara. Iya. Kita ora ngerti to, bocah sing tak joko nang pabratan pancene ngerti mundak kita ora ikhlas. Sapa? Iki Jabang Tetuka. Wah, aja guyon. Ora guyon, iki Jabang Tetuka. Ya anak kita yang wis diparingi asma dening Hyang Jatimurti, Gatotkaca. Wah, edan. Gatotkaca Wonten dawahe Madheprana. inggih. Madheprana Inggih. ngaturke bekti. Menika sinten? Kuwi bapakmu. Aduh, Romo, kula ngaturaken sembah. Wah, anakku.